Swara jumedhore senapan pemburu, terbeke Santosa mutahake peluru, mecah sepining alas gung. Ora watara suwe, keprungu pambengoke celeng, sing glangsaran meh kuncatan nyawa. Ora adoh saka papane Santosa kang isih nyekel senapan pemburu. Pucuking lupe isih katon kemebul dening keluke mesiu. Kancane Santosa, Wayan lan Arman geganjangan marani burone kang lagi sekarat. Celeng iki fisike kuat banget. Wayan marani celeng kang isih budidaya arep tangi meneh, nanging ora bisa. Arman nuli ngukang bedile. Sepisan meneh keprungu pambledose senapan. Mimise nembus anggane celeng sepisan meneh. Saknalika celeng nglimprep ora obah, poncatan nyawa. Santosa lan kanca-kancane padha bebarengan naleni sikile kewan burone kuwi. Awake dhewe wis oleh buron lumayan. Arman karo Wayan padha bebarengan nderet celeng menyang papane base camp. Nanging ora mangkono kanggone Santosa. Sajake oleh-olehane bebedak kang wis semono akehe mau isih durung cukup. Dheweke mlaku rada ngadoh karo kanca-kancane kang isih iwut ngramut buronane. Olehe mlaku ngunggahi pernahe gumuk sing rada dhuwur. Ora watara suwe bebarengan karo sumilire angin pegunungan kang midhit, lamat-lamat saka kadohan ing awang-awang. Keprungu swara pangelike manuk wulung. Ora suwe swara mau nuli ngatonake wewujudane. Arupa puluhan manuk wulung kang pating slamber bebarengan kaya-kaya lagi nguwasake Santosa kang kapulangan nggawa bedil pemburu. Manuk-manuk wulung kang isih pating bleber mau suarane pating cruwet kaya nembangake sawenehing kidung sing ngalik-alik. Wah, ojo-ojo si Santosa mau mlaku menyang alas larangan. Jeneng wong murka, wis oleh buron kang semene akehe isih kurang marem. Celotehe Arman karo celingukan nyawang pernahe Santosa kang ngener alas larangan. Wis ngene wae. Becike awake dhewe masang tenda darurat ana kene. Minangka base camp kanggo ngramut buron iki. Mengko yen nganti magrib Santosa durung muncul, awake dhewe sing nyusul mrana. Sauntara iku Santosa wis tekan alas larangan. Kesenengen nguwasake manuk-manuk wulung kang pating cruwet. Mabur kekalangan ana sak ndhuwure. Santosa mbungahi kaya bocah cilik. Ing batin, manuk-manuk wulung kang semono akehe mau bakal dientekake. Niras pamer marang kanca-kancane yen dheweke kasil bisa mecahake rekor muri ing babagan akeh-akehan oleh bebedak. Saipo bombonge yen dheweke kasil ngrentengi manuk-manuk wulung mau. Binarung swara pambledose bedile, Santosa atine surak. Nalika salah sijine manuk mau ana kang kena. Kemleyang saka gegono, muter-muter, terus nyelurut nyeblok. Weruh kang kaya mangkono mau, Santosa enggal-enggal melayu menyang papane manuk wulung kang ceblok. Santosa
saknalika kaya sinamber gelap nalika weruh wewujudan manuk wulung sing sirah manungsa glangsaran ana sak nduwuring pasuketan. Kanthi awak kang wel-welan, dheweke mung ngadeg njegret kaya tugu Sinukarta. Dheweke tambah kamigilan nalika ora gantalan suwe manuk-manuk wulung kang isih ana ing dirgantara mau padha tumiyup ngudun marani kancane kang isih mecati. Satekane Bantala, manuk-manuk mau saknalika malih kabeh padha karo kancane sing kena tembak. Manuk-manuk wulung kang nebo sarana bebarengan mau kabeh sirahe uga wujud menungsa. Dene perangan awak mengisor isih wujud manuk wulung. Tanpa beda karo manuk wulung sepisanan kang kena tembak. Santosa bisane mung bengak-bengok njaluk tulung. Nalika manuk-manuk wulung sirah manungsa mau padha nyapari anggane. Suwening suwe Santosa nglilih lan mukasane lali Purwoduksina. Anggane dijejuwing dening manuk-manuk sirah manungsa mau. Kowe rak ya krungu ta suarane bedil ing alas larangan mau? Arman isih ngenteni tekane si Santosa karo ngelus-ngelus bedile. Heeh, nanging suarane bedil mau gajeke mung sepisan. Terus ora keprungu meneh nganti suwe. Ateges manuke sing dibedil mung siji. Sing tak pikir apa Santosa ora ngerti menawa laladan sing diambah kae klebu alas larangan. Terus iki wis meh magrib. Gek Santosa durung ketok irunge. Engko gek wayan tido-tido. Yen ngono becike ayo disusul wae. Sidane Arman lan Wayan nuli gegancangan nembus keteling alas larangan. Suasanane wis repet-repet. Wong loro mau tansah nuwatirake nasibe Santosa kang wis kuwani nembus alas larangan kang wingit. Kaya ngopo kagete Arman lan Wayan nalika nemokake anggane Santosa tumumpang watu gilang. Meh awak sak kujur dedel duel kaya kena cakar sak pirang-pirang. Dene manuk-manuk wulung asirah manungsa iku wis musna kabeh. Esuke kanthi pitulungan masyarakat kang ana sakupenge alas larangan, Santosa digawa menyang puskesmas. Miturut pratelane salah sijining sesepuh ing desa kono kang aran Mbah Irfan sing kraya-raya nyambami Santosa sing isih dirumat ing puskesmas. Jare Santosa kuwi wis kumawani nerak wewaler kang ana ing alas larangan. Merga manuk-manuk wulung kang sirah menungsa mono ngujudake ingon-ingone sing mbau reksa alas larangan kono. Apa nak Santosa durung mbok kandhani yen alas larangan mono mujudake alas ing wewengkon Gunung Arjuna sing isih gawat kaliwat-kliwat. Mbah Irfan mundhut pirsa marang Arman lan Wayan kang isih nunggoni kancane sing isih lumah-lumah ing bed puskesmas. Jane nggih sampun, Mbah. Anging duka piyambake nekat nguncluk mawon mlebet alas larangan. Mbok menawi piyambake kepincut kalih kathahing peksi wulung sing kados-kados ngebaki angkasa ing sainggiling alas larangan Redi Arjuna ngriki. Wayan kondo karo nguwasake kancane sing terus nrintih ngrasakake larani anggane sing dedel duel.
dijejuing dening wulung-wulung asirah manungsa mau. Ya wis, yen mengkono si Santosa ben ana puskesmas kene kanggo sawetara dina. Dene aku tak ngrewangi ngusadani karo donga-dongaku supaya Santosa enggal waluya temahing jati. Sawise Santosa bali waras, pirang-pirang dina candhake bocah telu mau ngambali meneh dolan menyang alas larangan. Bocah telu mau padha numpak montor kang dititipake ana kantor pemantauan aktivitas Gunung Arjuna. Tetelune bedheke mung kepingin mbuktekake dhewe anane manuk-manuk wulung kang mabur kekalangan ana ing sakndhuwuring alas larangan. Oleh dolan menyang alas larangan mau ora nggawa bedil manuk. Nganti ngarepake bedhug, tetelune babar pisan ora nyemurupi kemleyange manuk nyolowati mau. Tetelune padha pilih lungguhan ana sakndhuwuring watu gilang karo ngematake pemandangan ing Gunung Arjuna kang ngresepake mata. Kuwi mrene apa ambali arep meneh. Apa kowe kawet kepengin ngalu laring aran anak-anak. Ana swara gemlekir tanpa rupa. Ngagetake tetelune lagi padha tetenguk ana sakndhuwuring watu gilang. Mboten, Mbah. Kula pun kapok. Kula dolan mriki mboten gadah sedya awon lan mboten badhe mbebedhak melih. Kula namung dolan nglelipur manah. Kalih ningali sesawangan ing Rebi Arjuna ngriki kok, Mbah. Suarane Santosa gemeter. Goro apa wis ora percaya meneh karo omonganmu. Wis keinggal nyengganto saka alas larangan kene. Yen ora aja tabang basa. Angganen bakal tanah umpang nyawan-nyawan lan bakal langgeng patane ing mon-mon. Krungu swara pengancam kang kaya mangkono, saknalika tetelune padha melayu nunjang palang mipunani numbuk pentus ninggalake alas larangan kang isih gawat kaliwat-liwat.